Peros derek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan gereja Kristen Jawa Purwantoro Tino Senen tanggal telulas November tahun rongewu telulikur Wacan kitab suci soko siji kurinto 14 ayat rong tekan selawe Lan wajo ayat telulikur tekan Selawi Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jowo tahun sewu sangang atus papat kanthi jejer milih medar panganga tinimbang caturan basa roh. Megaden siji Korinto 14 ayat telu liur tekan selawe. Menawa ana ing kumpulan wong sak pasamuan kabeh padha caturan nganggo basa roh. Banjur ana wong jaba padha teka. Yowi wong-wong sing ora percaya, apa wong wong mau, Ora padha ngira yen kowe kabeh mau edan. Nanging yen kowe kabeh padha medar, pangandikaning Gusti Allah. Banjur ana wong ora percaya utawa wong saka njaba teka. Wong kuwi bakal ngrumangsani dosa-dosane. Merga pamedhar ing pangandika sing dirungu mau. Wong mau bakal rumangsa so kawelehake dening pangandika mau. wadidi sing sumen ana ing atine bakal kawiyak, lan wong mau bakal ngasorake awake banjur ngabok di marang guststilah karo ngaku yen guststilah nunggil karo gawe temenan Proos derek ingkang rahayu kang namba sabdo panganigo lan ngokake ing uripe Haleluya Amin. deek basa iku cara supaya wong siji lan liyane bisa ngerti apa sing dirasakake sing dipikirake dikarpake. Dadi basa iku kudu dingerteni dening wong liya sing diajak caturan. Ora gunung nglahirake akeh- akeh tetembungan, nganggo basa sing ora dingerteni dening wong liya. Wong sing wcaksana, luweh milih meneng wae lan golek cara supaya sing dikarepake iku bisa ditampa. Para sedherek ora guna pamer bisa lancar ngomong umpamine nganggo basa Inggris. Cas Jesus mangkono. Kawongko sing dipami pameri blas ora ngerti basa Inggris. mangkono uga nyebutake tembung-tembung nganggo basa Latin basa Arab Ibrani Yunani utawa basa basa saka basa kitab suci liyane yen ora diterangkake tegese lan cacaane kanggo memulang lan uga kanggo nambah pangertening pasamuan ing waci iki wong sing pinter lan Wicaksana malah ngirit lair nglaehake tembung-tembung sing ora dingerteni dening wong liya amarga ngerti menawa dudu kudu nerangake tegese uga para sederek basa roh iku peparing saka Sang Roh Suci perlune kanggo mbiyantu pasamuan nalika ndedonga kamangka ndedonga iku katujokake marang Gusti lan ora guna caturan basa menawa ora ana sing bisa jarwake tegese luwih becik medar sabdo pangandika sing memulang Ngatak mituturi, tuturih bangun pasamuan melehake pasamuan salah gede, menawa basa roh iku ditatekake ukuran menawa sing bisa caturan basa iku rinuwe tinimbang sing ora bisa caturan basa Malah Rasul Paulus ngelingake, bisa-bisa wong liya malah ngarani sing caturan basa iku wong edan. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Menapa panjenengan nate mireng tiyang ingkang ndedonga ngangge basa Kados pundi sikep panjenengan menawi wonten ingkang laerake pandonga ngangge basa sing boten panjenengan ngerveni Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti kepareng kawula sangsaya sinau nglaerake basane katresnan kang migunani memulang ngatap nyantakake sinten kemawon ingkang mirengaken wontening Gusti Yesus Kaula N Thetungga Amin Para sterek megaen renungan patinan mugi Gusti paring berkah, demateng kita Amin